Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun para tamu kakung sumawa putri ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Malik Jamaluddin ingkang satunggu kula bekteni. Kula ingkang minangka talaning basa Cundakaning atur panjenenganipun Bapak utawa Ibu Parman. Ingkang sepisan Bapak Parman kekalih ngaturaken salam taklipun konjuk dumateng Bapak Darjan kekalih kanthi pepuji mugi-mugi panjenengan suka rahayu ingkang sami pinanggih. Kaping kalihipun kula ugi tinanggenang kamerkahan Sri panganten kakung ingkang selisih Bagus Wisnu Sulistya ingkang badhe kandhahupaken para Anisa Yuna Sholehah. Kekalih ugi ngaturaken talining katresnan ingkang asrupi sandangan panganten sapendherek. Manggah sedaya kawula ngaturaken kanthi suka rengganing penggalih nadya tamboten wonten anjinipun pamriya sampun kakul kanthi bobot lang bebening barang. Mugi kersa anampi minangka tali asih katresnan kangge ngaturaken anggenipun kabesaran lan silaturahmi. Bapak utawa Ibu Malik nderek nyenyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi paringana berkah pangestu wilujeng dumateng ijabaning panganten. Sedaya kasembatan kanthi wilujeng nir ing sing saya boten wonten alangan setunggal punapa sumrah ing sapendayanipun. Kula ingkang minangka caraka ingkang ngaturaken pasrah tumanten, monggo mbok bilih wonten cecer cerewet twin kuciwang atur lan mbok bilih mugi kirang subasita. Tandang tanduk tawin tata krami monggo kula dahak para caraka ingkang nglumantaraken seserah-serahan sedaya nyuwun sumandang pangkasama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.